Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Para pinisepuh, jamaah majelis taklim, majelis zikir, majelis silaturahmi, arisan keluarga Trah Eyang Wirya Soekarto Pengging ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah siang menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Darman Soko dalam rangka sareng-sareng silaturahmi arisan keluarga bertepatan di hari Ahad Paing. Ahad Paing niku nak jarene tiyang Jawa, Ahad kuwi 5, Paing kuwi 9. 9 karo 5 14. 14 dipara loro 7. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk pitulunganipun Gusti Allah, pitedahipun Gusti Allah. Keluarga kula panjenengan sedaya, putra putri anak turun kula panjenengan mugi-mugi dados putra putri ingkang saleh salehah, rezekinipun barokah, syukur kathah, saged mbethok sawah, ragat sekolah, ragat kuliah, saged damel omah, saged daftar dhateng Mekah Madinah. Benjang titi wancinipun sedo kula panjenengan kapundhut sedo kanthi husnul khotimah. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula benjang pejah husnul khotimah. Shalawat badar monggo. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah kula nyuwun ngilmu ingkang bermanfaat. Ya Allah kula nyuwun selamat dunya, selamat akhirat. Sholawat malih. Sholatullah salamullah ala taha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Nyuwun dhateng Gusti Allah mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jegjeg kontinu netepi ibadah nderek Kanjeng Nabi Rasulillah, perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah. Alhamdulillah Bapak Ibu kula panjenengan sampai saat ini, sampai detik ini Allah masih memberi kesempatan hidup, masih bisa berkumpul bermuajahah, masih bisa bersilaturahmi. Ketika panjenengan pagi-pagi ngelilir enjang, ngelilir dalu,
Nglilir pagi lajeng kula panjenengan ungel alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Kula panjenengan lajeng nyuwun dhateng Gusti Allah ngaturaken matur nuwun. Alhamdulillah Gusti, matur nuwun kula tesih panjenengan ngliliraken, kula tesih panjenengan paringi sugeng, paringi sehat, kesarasan, bagas waras. Menika nikmatipun Allah ingkang ageng nggih menika. Sasampunipun nikmat iman Islam, ketika kula panjenengan tasih dipun paringi nikmat urip, masih saged ambegan, tasih saged ngunjal ambegan. Nalika nafas niki tasih kersa mlebu gelem metu, sing metu bali mlebu. Niku nikmatipun Allah ingkang luar biasa. Saderengipun nafas ambegan kula panjenengan dibantu tabung oksigen. Saderengipun irung grana kula panjenengan disumpeli napa namine nika? Selang ndecongor nggih napa sing nggih. Selaginipun kula panjenengan saged menghirup udara bebas, udara segar. Menika nikmatipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Selagi kula panjenengan tasih wawenjang, tasih nglikar wonten ngamben, wonten kasur, wonten jogan, enten sing wonten kursi. Jenengan nglilir, mak biar. Alhamdulillah Gusti, aku turu-turu ijek ana ngomah. Sebab kula riyen nalika nunggu bojo kula tangi turu niku kaget, mak jeganggik, lho, jebul aku ana rumah sakit. Aku jebule nunggu bojoku sing lagi lara. Pramila jenengan ketika pagi wau kok tangi mak cengkelak. Plingak-plinguk. Aku ijek enek ngomah. Jenengan kedah syukur Bapak Ibu. Syukur estu kalih Gusti Allah. Apa meneh mlengos ngene nyawang bojone cek ngorok. Mlengos ngene nyawang anake cek ngorok, putune cek ngorok. Kula sing kula plengosipun mboten enten. Mlengos ngene guling. Melengos ngene bantal, melengos ngene gur gambar fotone bojone. Pramila jenengan kedah syukur kalih Gusti Allah. Kula ya syukur kalih Gusti Allah angger pendak esuk nyebut kalih Gusti Allah kalih ngles dada matur nuwun Gusti. Senajan kula urip ijen, urip dhewean, tapi panjenengan tesih paringi kegiatan badan awak waras sehat. Pikirane jek normal, niku nikmatipun Gusti Allah ingkang luar biasa. Jenengan ketika ngolet ora nyampluk impus, ora nyampluk apa kae sing digantung kae jenenge. Ketika jenengan ngolet ora ngewowoy, ora ana ling nyocok sakel sikil suku jenengan ugi kedah syukur. Alhamdulillah awakku berarti jek sehat. Sebab kula nyawang almarhum bojo kula niku wis ora iso apa-apa. Kabeh diimpus, dicoblosi kabeh. Wiwit tangan, sikil, irung, cangkem. Malah wingi nggen dodone mriki nggen pernafasan betek-beteke gur pengin ngunjal ambegan ben iso ambegan. Mula kula panjenengan ketika masih bisa bernafas itu nikmatipun Allah ingkang ageng, ingkang kula panjenengan kedah syukuri. Sebab di sana masih banyak saudara-saudara kita yang bergelut, membela, mempertahankan, berusaha meraih banyak kesehatan. Nak kula panjenengan sak keluarga saat ini, bulan ini, minggu ini, detik ini, sak keluarga diparingi sehat-sehat. Ora ana ling diopnam, ora ana ling diimpus, ora ana ling do nunggu teng griya sakit. Panjenengan kedah syukur kalih Gusti Allah. Matur nuwun Gusti. Sak keluarga kula, anak turun kula mugi panjenengan paringi sehat, bagas waras, adem ayem, sensem jenjem. Nikmatipun Allah ketika kita saged ngraosaken nggih menika nikmat sehat. Nikmat nomor kalih, nikmat urip, nikmat gesang.
Ketika Allah masih memberi nafas kula panjenengan, memberi ambegan kula panjenengan gratis, ora sah bayar, ora sah repotan nyedot ambegan. Sebab rikala semanten kula niku ajeng nganokke bojo kula ki arep ambegan wae dadak tak sewake ten Samator Teras, gas tabung oksigen, betek-beteke nggo nyambung ben tahan uripe, ben langgeng uripe. Ben isoh nyambung mlebu metune ambegan, ben isoh unjal. Tapi apa daya, sedanten sampun diginarisipun Gusti Allah, manusia sebatas usaha ikhtiar, Allah menghendaki, maka kula panjenengan namung sagedipun pasrah tawakal berserah diri dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ketika ajal sampun menjemput, semuanya akan putus. Bojo wis ora bakal gelem ngancani, aja meneh kok sewengi sedina sak jame wegah. Mula ndang gage-gage dikuburke. Nggih napa nggih? Harta benda semua wis menjadi hak milik ahli warisnya. Semua bukan hak milik kita. Hak milik kita mboten sanes namung amal kesaenan ingkang kita beto dhateng alam kubur, alam akhirat. Mula wong Jawa nika nek ajeng mendem jenazah diparingi gelu. Bundelan lemah diuntel-untel cacahe 3. Wong nak wis mati niku dikancani 3 perkara. 2 kembali, 1 yang menemani. Yang kembali keluarga, anak turunnya, sahabat handai taulannya, dan hartanya. Yang menemani amalnya. Leni. Mula gelu, saking gelone dadi gelu. Mula terus diparingi maijan. Jan omahe ya kono. Nak biyen omahe soritan saiki pindah ten sawit, ten makam sawit mriko. Lah itulah pramila kula panjenengan monggo syukur kalih Gusti Allah ketika Allah tasih memberikan iman Islam, kesehatan, kesarasan gesang dateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk pituduh pitulunganipun Gusti Allah saged ngrungkepi agama Islam ajeg jejeg kontinu istiqomah ngantos benjang puputipun yuswa kula panjenengan sami. Makaten lan cekap semanten mugi wonten manfaatipun kupat duduhe santen menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.